Bes. Ndang mamen lho. Wong desa tak gawe garpu bareng mbok sendoke gini yo. Wis tak peni lho. Gak sendok loro ngono lho. Pikirmu sendoke loro to, tak kira lek garpu kok. Wis piye maksud e ngene iki? Nek ayo madang bareng pangan bareng. Ben iki sir kumun ki manganku ning mburi lho. Lah aku mangan kene dhewe. Heeh. Lah kok mesti sendok loro. Jadi mari bareng. Lah iya kok. Oh iya ni. Ibu sambel. Aku nak tak seneng sambel loh. Pedes. Mungkin sambel loh pedes tu mas. Ini masak sama duit tak? Jelas no. Anu. Asinan. Anda ni pilih asinan. Asinan loh jaluk. Yang di bujung yang berabi selak ya bu bayangin itu murah ini kandeng itu di murung